Bismillahirrahmanirrahim. Wa misluhu al-imam busyuri alladhi qalla ayyu jada misluhu fitisa'il ma'lumat. Wa misluhu lan iku sepadane sakti. Maksudnya sama dalam tarkil kitab. Sama-sama meninggalkan nulis. Ngandalan apa? Apalan apa? Wa misluhu sakti al-imam busyuri. Ta imam asyuri. Alladhi rupane wong qalla kang sithik. Apa ayyu jada yang ketemu? Kala kang siti apa ayu jada yen to den temoni sapa misluhu wong sing setingkat Imam Syuri bisa ilmu maklumat sing dalem akeh pira-pira barang sing dingerteni. Imam Syuri juga mirip Sa'di, sama-sama orang yang meninggalkan tulisan karena ngandalkan kuat dzikir kekuatan apa eling atau hafalan. Sa'ala takok wing Syuri sapa Malik bin Malik rahimahumullah. Takok Imam Malik karena tadi guru taman Imam Malik Imam Syuri. Akun ta taktubul ilma. Akun ta onoto panjenengan taktubu nulis panjenengan al ilma ilmu. Qala la ga. Qal fakultu akun ta tasaluhum. Onoto tenjenengan tasalu tanglet panjenengan hum ing para ulama utawa para wong akeh ayu idu. Enyo to baleni sapa wong akeh ale kae ing atase sira al hadis sing hadis qala la. Sira saburti mukhal apa? Mukhal. Jenengan nate nulis boten gak tau. Terus mamang terus tanglet malih gak tau. Jadi tiru wis ra mungkin apa? Oke. Kowe urip kan. Ora elmu tulis ditulis yo lali ra ditulis. Foto wae. Wasabatan. Lan tetep anhu saking Syuri annahu qol wasabatan lan tetep maksude tetep iku otentik. Nggih napa? Otentik anhu saking Syuri apa annahu satune Syuri qola nate dawuh sapa Syuri mastautatu. Ora tau nitipno ingsun kalbi ing ati ingsun seane perkara sitok fanasitu moko lali ingsun. Dadi gak tau dene ku roh perkara terus lali. Dan orang yang elak gampang lali jeneng ini. Wakodia tu abure tahu tawi kodia abure roma awram dehakam ku maklumatun terkenal wadalika. Utai mengkono mengkono kodia tu abure roma amarwan hakam ini annahu ahdaruhu yauman. Jadi Marwan bin Hakam ni pas ni gubernur Madinah nanti ngundang Abu Hurairah. Peristiwa itu masyhur sekali. Ya kan gue sing roh ni nabo masyhur. Wadalika annahu ahdarahu yauman annahu satune Marwan ahdarahu ngadira sapa Marwan hu Abu Hurairah yauman ing siji dina wastamla lan ngemlakno sapa Abu Hurairah ing Marwan fa amla ahaditsa katsira fa amla mongko ngemlakno sapa Abu Hurairah ahaditsa ing propro hadis kasirotan kang akeh. Terus suatu saat Marwan bin Hakam ngaturi Abu Hurairah kon mulang hadis kon ngemlakno ngemlakno itu mengajarkan hadis. Wal katibu khaliute penulis yaktu penulis sapa kate para aku ing gurine Abu Hurairah fi haitsu la yara. Sekiranya orang ngerti sapa Abu Hurairah ing katib. Wa ba'da sanatin lan ing dalam sausis setahun ahdara ngadira sapa Marwan hu ing Abu Hurairah wastamla lan ngemlakno sapa Abu Hurairah hu ing Marwan tilkal hadis saim kun kun hadis fa amla ha bilaf dia mongko ngemlakno sapa Abu Hurairah ha ing hadis bilaf dia kun lafi hadis lam yuho yiri min ha harfan orang rubah sapa Abu Hurairah mindase ing hadis harfan. Ini di sini uang penguasa itu dolim tenan. Ulama juga jajal-jajal, no? Ulama juga apa? Jajal-jajal. Di Marwan bin Hakam gubernur Medina. Kau ramon Abu Hurairah kon ngendikan hadis saki-aki. Di belakangnya ada penulis. Terus saya direkam. Wah, cara boleh direkam. Tahun mana diundang mana? Kon baleni. Terus hari itu dicek oleh penulis. Podo. Ulam juga yir minha. Kue harus rubah. Kamu mansalah kau torikon, ya torikon jadi sabilan, sahala jadi yasarom, bos aku ni muni mu, nama sesuara torikon al jannah, torikon ilanat. Rumah nak jarak gue cengah malah hati sama rumah. Sumpek paling gak jinak biru hati buk gendi gue. Songkol lu buat susah, jadi lu buat kacau, ya benar. Waktu sampai talan teman-teman tentang anusang keng anis sohe anaukol. Wakot sabatalan teman-teman tetap maknanya otentik anhu an Abu Hurairah fi sahih apa anahu qol. Jadi maksudnya sabatan otentik bahwa benar-benar secara otentik pernah terjadi seperti ini. Bahasa hadisnya apa? Sabatan apa? Sabatan. Wakot sabatalan teman-teman tetap anhu an Abu Hurairah fi sahih anahu qol apa anahu satun Abu Hurairah qol adu sabira lam yakun ahadun aksara mini hadisan. Lam yakun ora ono sapa hadin sing suci aksara luwe akeh mini dibanding sunapane hadisan hadise ilama kana min Abdullah bin Amr bin As. Kecuali Amr bin Abdullah bin Amr bin As fa innahu kana yaktub wal aktub. Fa inna Abdullah bin Amr ku yaktub nulis wal aktub. Tetes jumlah akiye kata Abdullah bin Amr tapi tentu jumlah apalane kata Abu Hurairah. Wa misalu hada utis padane iki katsirun akeh. Wadhalika utia mengkono-mengkono kana wadhalika wadhalikal kasroh iku ngene anak umat asa temne umat
Wadzalika temukono-mukono kasroh. Kenapa itu terjadi banyak orang gampang hafalan? Iku ini anak umat saat temen umat iku kanat. Ana sapa umat iku badawiyatan beduwi umiyatan terbangsa umi. Mulane fa ilmuha mongko te ilmune umat fi suduriha ing dalam dadane umat. Dadi wong Arab dhisik iku beduwi, ra iso nulis. Mulane hafalan. Kowe ya beduwi, ya ora hafalan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowe beduwi ta? Beduwi. Tapi fa ilmuha ora fi suduriha, no? Ora fa ilmuha. Keliru kabeh. Darani kota ya desa, darani desa gak hafalan. Padahal urip iku mestine nek wis desa, badawiyatan ummiyatan. Fa ilmuha fi suduriha. La tatang susah kabeh zaman akhir istakhoyur kabeh napa takhoyur kabeh la tatati iso jenenge wong mondok iku identik wong tirakat mlane diarani sangu cengkir cengkir ku yen ayat sangko kencenge wae pikir kenceng saiki mondok gak diwasli langsung lemes ora diwasli ya ora tetep alim ora tetep segem ya ora dadi dhuwit ya lemes gak dhuwit ya lemes siap kum kok sepuro gak sepuro ora apa-apa lakone ngono no la tataki lu ora pasrah sapa umat illa ala khizya kecuali yang ngatasi apalane umat padahal ma'akilati mawadil kita berarti sertane CPE materi penunjang penuli dan islam yakun krono ora ana iku lahum kedhe wong akeh pikir tosen kertas wa inama kan angustina to ngake yak tu puna walipun fiidom ing dalam balung balik khaf lan dikhaf misami ngono mok rae wong nopo pecahan-pecahan batu sing wa fil cilti lan ing dalam kulit ala dikang la tasaru kang ora gampang apa cilti dadi sing nganggo kulit wis maju illa liman kecuali kedhe wong lakukan kang tetep kediman kudratun te kemampuan maliatun kang bangsa dunya dadi sing ngangge materi apa kertas pakai kulit itu sudah orang apa kah kaya man lahu kudratun maliatun ya ning balung ning gone krewen terus ning gone watu-watu sing halus wa fi mansukhatil katani lan ing dalem mansujatil katani lan ing dalem enam namane pira-pira kain katun wa nahya lan swadane mansujatil katun. Sumalam mabtada amangka semangsane lamun ngawiti sumalam mabtada sumnuli semangsane dadi mulai apa atarofu hidup nyaman wal mailulan condong di roha maring santai-santai fa fid darurati moko kelan darurat mesti wae yakin dadi sida wa khizu apalan kaya kowe kan urip ngenakno laya-laya ngenakno angop paham nggih ngenakno kipas-kipas pinggir kali lha iku semulai wong iku seneng mailuli roha apa mailuli roha delok tebune wol senengane delok kodhok mlayu iku semulai fabid darurah yakilul al-hifdu yakilu sidok wal hifdu apalan falidhalika mongko krona ada iki amara mutus sopa ibnu Abdul Aziz semua Ibn Abdul Aziz bil kitab fatik lan nulis talafian krono talafian lima asa yakwa talafian krono kuatir atau arep-arep lima asa lima maring perkara asa kang meh-meh menau-menau ku ayakwa yang tatumipo pema fa amruhu hada kana darurian. Dadi ngene lho, mesti Umar bin Abdul Aziz ngongkon nulis wis ngerti, paling semen do error apa? Paling semen dadi ngongkon tapi ambek curiga. Ngongkon ambek apa? Curiga. Ah tulis sik kabeh. Tapi ning atine ora mbok tulis utek-utek koyo kowe mesti lali. Lali niku talafian di ma'asa ayyaku. Fa amruhu mongko te perintah Umar bin Abdul Aziz hada ing iku kana ana apa amruhu durian kepestian. Iktantot kang natrapi hu Abdurir apa tabiatul hal keadaan zaman iku atau keadaane tingkah. Watasab bapa anhulan dari kasabab no anhu angkita batin ilmu ku arti koon kenaikan aldi munkan gede lil fikhi maring kefakian wa khifdun ayatasab bapa anhu khifdun lan dari kasabab no anhu angkita ba opo khifdun apalan disunati maring sun jadi kabeu barokai Umar bin Abdul yang notabene orang Bani Umayyah dalam kitab itu dikarang Sayyid Muhammad dikarang ulama-ulama sing turunane Sayyidina Ali sing notabene musuhe Muawiyah iku nunjukno nek kabeh wong alim kok insaf napa insaf gak masalah. Cara kowe elek kriting pesek terus alim ya aku ngakoni. Engko insaf apa? Insaf. Lah tak kok iku piye wong alim? Berhubung kira ngalim ya statusnya pesek kriting. Jadi status karek kowe sing gawe. Paham to? Kowe pesek kriting elek terus alim alama. Wong darani pesek apa alim? Kira-kira kok? Alim. Alim mutu muhadzab. Bareng gak alim akhir iku sapa wong pesek? Dadi salammu dhewe. Dadi status iku salam dhewe. Jajal kowe elek, pese alim. Bojomu darani bojoku wong alim, kok mertuamu mantuku wong alim. Berhubung gak ada status liyo. Mantumu ku sapa? Cah pese, gedeng. Tapi ya gak ada penjelasan lain apa? Gak ada penjelasan. Jadi wong kudu memperbanyak status apa? Memperbanyak status. Ben ora men diomongi ngono wae apa? Untuk elek pese sugih nggawa alpat ning mertuamu mesti mantum piye wong sugih. Sing nyukupi aku mesti sifatnya ngono. Berhubung gak gawa apa-apa, welek kiri. Tak turu angok. Ono welek kabeh.
Iku ora salah sing nyetas tresno karena itu status santai, napa? Iku kudu dirubah. Kaya Bilal kan ya ireng. Ireng keriting Bilal. Wong ra ono darani Bilal wong ireng keriting. Muadzinur Rasulillah. Muadzinur Rasul. Wong sing suarane emas. Jajan misalnya Bilal ireng keriting ra iso adzan suarane elek ra iso apa-apa. Oh, cah ireng mesti ngono tok intine. Paham ya, kaya Sayyidina Umar iku wonge keras, tapi wong lali keras, orang yang adil. Napa? Karena beliau orang yang adil, yang enggak pernah korupsi, enggak pernah manfaatkan jabatan. Huwa rajulun adil. Coba misalnya dia nemu kereng tok gak adil. Wah, buderkan mesti wong moderat iki. Paham ya, Om. Mulai saiki ya, iki poso tanggal piro iki? 5 ya. Wis mulai saiki nglatih rubah identitas ngilu sih. Kowe tetep elek selagi ini ra hafid. Tapi nek kowe hafid suatu saat gak disebut elek tapi disebut hafid. Nah, iku tulis ya. Suatu saat disebut ora disebut elek tapi disebut hafid. Jadi perlu apa? Menstatuskan diri ku perlu. Awaluman dawana al-hadis alladhi huwa maddatul fikih. Kutai ibam terangno kawitane wong dawana kang membukukan sopeman, mendokumen, malah diarani diwan. Diwan itu sesuatu sing terdoku dokumen. Jadi bahasa Indonesia diwan-diwan man sesuatu sing ya kados diwan perwakilan rakyat itu kan satu majelis yang mengabadikan satu aturan-aturan hukum sing gawe undang-undang, gawe macam-macam. Lan diarani apa? Diwan ning Indonesia. Awaluman utai iki nerangno kawitane wong dawana kang membukukan sopeman al hadis ing hadis ala dikang gua kang uti al hadis huma datul fikih dadi pokok materi ini. Awaluman utai kawitane wong dawana kang mentaduin sopeman hu ing hadis muntasilan krono nurut Amro ibni Abdul Aziz ing perintah Umar bin Abdul Aziz kamarah unam an Malik gua iku al imam Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Sihab as-Sibri. Ben nak kesuwen ngapalo jenenge pokok Imam Zuhri. Ngapalo jenenge kan kuat Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Sihab. Dadi terkenal nama Imam Zuhri. Iku gurune Imam Malik sing kan. Abu Bakar Al-Madani, Ahadul Aimmah. Salah sine pira-pira imam al-alami kang banget ngalime. Wa alimul Hijaz lan alim-alime wong Hijaz. Hijaz itu meliputi tanah Mekah Madinah. Jadi Imam Malik alim ya wajar. Gurune Imam Malik ku alim-alime wong Hijaz. Imam Malik alim-alime wong sause Imam Zuhri, dia murid alim-alime wong Imam Syafi'i. Dadi sedis. Kaole wong alim murid e bodho ribet, apa? Ribet ngesan. Wa alimul Hijaz lan alimul Hijaz wasamilan sam. Intaha dadi tutup utawa dadi klimak ilahi ila Zuhri. Apa riyasatul ilmi ketokohan ilmu wal futya lan fatwa fi waktihi in dalam waktu ini Imam Zuhri. Fakana mengkono sopa Imam Zuhri ku Nadhir bin Musayyab setingkat di Sa'id bin Musayyab radhiyallahu anhu qoblahu kang sedurunge beliau dene Zuhri. Jadi kemarin kan Sa'id bin Musayyab dipuji Sayyid Muhammad sambil langit. Namun dipuji Sayyid Muhammad sambil langit. Makanya ketika muji Imam Zuhri cukup fakana Nadhir bin Musayyab atau Musayyab. Orang yang setingkat ilmunya di Sa'id bin Musayyab. Ini terkenal Musayyab. Ini masyur. Sa'id bin Musayyab pada zaman urip nak diundang Musayyab ngomong. Tapi uang kafe ngundang Musayyab. Makanya ini gue ilmu adab diterang. No. Ada nama-nama yang gelem-ragelem ke madani uang. Uang terkenali ngono. No, no. Jadi Imam A'rod itu maknanya uang pincang. Uang ngundang jenengnya itu rafaham. Sopo. Tapi namanya A'rod. Oh iku mah. Jadi muridnya lah nak ngundang. Ya A'rod. Ya A'rod. Ya nasi pelek. Oh? Ya A'rod. A'rod pincang. Imam Musayyab yang ngono. Keluarganya dikne itu tahu ditawan uang Irak. Akhirnya dia ini wong keramat malah iso nawan wong Irak. Mau masih Sayyabat ni Irak wa anal Musayyab. Jadi orang nuduh, ya Musayyab. Ngamuk deh. Anal Musayyab, lal Musayyab. Maksudnya anal Musayyab, lal Musayyab. Tapi orang nuduh, aku ngaji bi Musayyab. Musayyab sopo. Ya Musayyab. Masyur itu tadi. Fal Musayyab wal masyur, wal Musayyab wal mahbub. Masyur itu tadi. Panggilannya. Sekuya sauni-uni ini orang nyelok kuya. Dan tul ya gelam apa ya gelam. Qala Allah rahimahu wa ta'ala ma ra'aitu. Ora tau ningali ingsun aliman Les iki musuhe Imam Malik masyhur. Dadi Imam Zuhri de murid loro, sitok wong Mesir. Dene Les bin Sa'ad no. Alim-alim wong Mesir, sitok Imam Malik. Les iku seneng suwe. Ora ana wong sugih kok Imam Les. Tapi gak tau zakat. Sugih-sugih wong ora tau zakat ulah. Mergo sedekah iku ngluwehi kewajiban zakat. Dadi diam wong. Wong ora tau zakat. Aku nak zakat aku sak ngisuri 50% saka dunya aku per dino. Zakat mau setahun mau 2% setengah. Gue alim aku ngandani aku jadi. Jadi suka-suka wong.
Iku nak sedekah dinane nglangkai 50% saka hasilnya. Suatu saat ana panitia zakat dijaro. Zakat piro? 2,5%. Sedekahku bedino piro? 50% saka dunyane jenengan. Ngenteni setahun ta ora mboten. Lah ya iki wajib zakat. Bocah ora tau ngaji. Jenenge les ben sak. Ya mulai dhisik yo ana santri sugih kuwi ana. Saiki malah rapat yo ana. Paham. Akeh malah. Les sugih wong. Sampai jika itu sungkan, sangat suka. Ini pun les bensan. Kenapa? Les bensan. Kocoknya Imam Malik, musuhnya Imam Malik. Maksudnya musuh ilmu. Masyur. Kalau tidak ada tukaran, kalau tidak ada apa jenis, Al-Khilaf, Imam Malik, wal les. Imam Syafi'i itu lucu. Imam Syafi'i ngajinya dengan Imam Malik. Tapi fakihnya tidak Imam Les. Jadi tidak nak fakih anut cinten, ya anut les. Tapi nak hadis anut Imam Malik. Kita hadis yang pintar Imam Malik. Ngamuan Imam Les itu masyhur itu karena Imam Les tak ceritani itu karena ya orang kowe rebutan rokok rebutan penting mencelek jadi ada konflik kanca aneh-aneh Imam Les niku nyurati Imam Malik kaifa indakal istidlal cara kowe istidlal piye nek ora ana Quran ora ana hadis Imam Malik menjawab amalu ahli Madinah anggar ditakoki muni amalu ya nek ora ana Quran ora ana hadis ya tolok ukure perilaku ahli Madinah. Kenapa ya? Mereka darul hijrah. Apa? Dari berarti perilakunya orang Madinah itu terbentuk oleh tarbiyatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fal kailu ya kailu ahli Madinah wal wasnu ya wasnu ahli Madinah misalnya wal kullah ya kullatu ahli Madinah semua tolak ukur itu ya ukurannya Madinah. Oh, gak terima memelas ndekne wong Mesir berkan apa? Alam ta'lam jadi anna ashabah Rasulullah tafarraku fil buldan minhum fi Misra wa minhum fi Irak wa minhum kufah mudunah Madinah. Ya orang ngerti anna ashabah Rasulullah tafarraku fil buldan wana seneng Mesir, wana seneng kufah, wana seneng dinti Madinah, Madinah apa yang dorona-rona itu yang bentuk masyarakat nak omong yang ngapain kemana. Imam Malik gak terima nyurati meneh kanu afrodan semua dindi ku mu individu gak iso bentuk komunitas kultur sing iso iku Madinah. Wah gak terima Imam Malik semua suruh tukarane. Bener di jare aku. Lah kok ada tadi juri lho kok sapa bar ora wis ngono padha wong alim lha apa mbok mikir. Cuma kula ora mikir sangko paham kira mikir sangko ora roh iku tok bedane. Ya ora usah mikir dukung sapa. Les apa Malik? Malik apa Les? Gua lah yang oportunis ujini rakus milah loro-loro. Ya jadi aku nunjukno nak ijtihad itu sangka kualitas ilmu sing luar biasa. Ya rata-rata ulama dalam hal ini dukung Imam Malik. Biye-biye ya bener Imam Malik. Yang kemana-mana itu afrod dan individu. Tidak sampai menciptakan satu kultur. Misalnya Abdullah bin Amr bin As ke Mesir wahdah. Nanti beberapa orang ke beberapa negara itu kan masih wahdahnya, kalaupun jumlahnya afrodan, kalaupun tidak satu ya paling lima, paling bandingkan Madinah kan bisa alfu sohabiyin atau apa, itu kan membentuk satu apa kultur besar. Maka ketika Nabi ngendikan misalnya zakat ini jumlahnya ini isruna miskolan atau sekian khom satu awakin atau apa, ya awaku ahli Madinah, wal miskal ya miskalu ahli Madinah, wal kailu ya kailu ahli Madinah, wal wasnu ya wasnu ahli. Tapi Imam Les ya rasalah, ini rasalah. Lah rumangsane jenengan orang-orang yang ke Mesir kemana-mana gak sanggup songkok ilmunya kanjeng. Nabi itu kan ya tidak bisa dianggap enteng apa, enggak bisa dianggap enteng. Biye-biye yudo sanggup songkok kanjeng Nabi. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun kurfa minal fahri oya rasuwa minat diam. Jadi itu makanya khilaf ini bakin ala khilaf. Ya biar tetap khilaf dua ulama besar ini. Bodoh-bodoh meliti Imam Syafi'i. Napa Les bin Sa'ad, kalian Malik bin Anas dan Malik bin Anas. Jadi luar biasa, jadi nopo. Ya sudah seperti itu, enggak masalah menunggu khilaf ulama. Tapi tadi kalau secara umum, secara acak tentu dalam hal ini benar Imam Malik. Bibi Madinah itu terbentuk. Ya kan di Rembang lah misalnya. Sak wono wong kok ngalim di Rembang itu ya akeh alim tenan. Karena komunitasnya kan banyak orang ngalim apa? Ngalim di Dayak. Waduh, ya repot. Maksudnya ya rasu udan tapi ya repot. Kira-kira apal tahlil itu wis kondang apa? Kondang apa? Tapi wong alim kok ning Rembang. Wong kan kom saingane kan ketat. Sopo sira ora Gus Naji, ora Gus Koyo, kan saingane ketat. Nang negara sore bener Rembang tuntas. Ora kabeh wae. Mau nomor NTT nanti.
Ya kayak gitu lah. Artinya gini, kalau Rembang saja bisa menciptakan seperti itu, apalagi Medina. Kan ya maksudnya ragu di Rembang lah, banyak lah kota-kota, misalnya Rembang, Kediri, Pasuruan, kan banyak kota-kota yang dihuni pondok-pondok besar. Ini kan kompetitornya mesti banyak. Artinya kultur ini kan cara kultur moco iana, kultur macam apa kan memang dekat sekali.